Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas. Dan kali ini aku mau masak tumis jamur kuping bersama pentol dan wortel. Nek anak lanang kok tak kasih tumis bayem tapi tak kasih pentol. Aku ki yo ben gak mindung gawene sekalian blonjo temane apa blonjo ning nggo masak sekalian ambek nggo ngonten ngiras-ngirus ngono. Karena memang pergane ngonten, rezekine apa konten, ya apa-apa di konten. Mau mbok pikiranku bingung apa juga tempat sampah ya lali meneh. Wis. Aku ingin kuwi pemirsa ora masalah pergane mondar-mandir ora penting. Iki lali apa-apa lali wis iso diubah iki. Kebiasaan ra aja ditiru. Terus sing apik sing elek aja. Kita tak kasih wortel. Sebenarnya kemarin itu tak masak, misalnya cuma gak tak konten, mulai karena masih ya tak, anu lah. Itu menjelang tahun baru bakul-bakul disambat pemirsa ya. Bakul sarapan nasi pecel apa segala macam, minyak agak naik. Tapi ini ki yo besok turun, besok ini naik gak konsisten harganya. Untuk apa namanya mungkin pokoknya sepentingnya aku sarapan sih anakku bisa masak santai jadi kita mungkin gak bosen nih gini aku kan ben mulang ngono ke zaman ini Jepang belum punya konten pun jauh semuanya kebiasaan sepenting positif gak merugikan orang lain. Ini kapan ya sing takok mbak apa ya kompor sama magicom itu dibelikan orang tua atau sendiri ngono ya itu aku dewe guys njaluk wong tua iku piye walah ngono ki yo gak perlu ditakokno lah penting intinya ana perabotane kan aku bolak-balik tak ceritani perabotan ki aku nyicil dhisik brek yo sing mergawe mok siji. Iki aku ngomongane kan ana sing takok ora aku nerocos karepku dhewe guys yo. Tak jelaskan. Pokoknya apapun yang dilakukan orang tua itu berarti yang terbaik wis ngono iki. Gak perlu banyak tanya dan drama. Mulai tak cerita orang bar guys. Mas cerita masak ada masak live streaming 24 jam rasido peno-peno omah kok malah iki wortel tak iris pemirsa yo mau sisa nih aku kan biasanya kan nih masak piring-piringku masak sore kan ketika ada kok no bau telur, bau ikan, bau ayam kan amis. Aku tak kumsik karo sabun cuci piring pemirsa. Jadi esok lagi tak cuci. Pernah bekas iki amis, nek ana tamu ana sapa nyugono apa-apa bau amis kan iki. Mau tak cuci nang wortel lali. Gane melali ae mek kae iki. Iki bumbu kanggo tumise bayem bayemnya aku tak tumis karo karo ceritanya aku pengen tuku pentol loro gak niatan jamur kancingku tak kei pentol ya iso itu mah aku gak nempasan ya men ini kadang kala wis entek isek bakule pemirsa ya bos iki aja terus berarti keimangan ngene kok mohon maaf ya pemirsa ya aku gak kekerasan karo kucing sing
Kuwi tak usah mergo bar tak mangan. Yo. Bar tak mangan, bar tak balung. Oh nek ora tak usir engko mangani pentol ora sida mangan. Ayo, Pus. Brambang piro ndiknya kono pasar lali to, Mas. Aku tuh belanja iki gak mesti bareng-bareng kabeh lagi biasanya 3 sekali, 4 sekali nek menune kadang kurang ya nyulek nang pasar sedelok, nyulek iki yo sedelok nang pasar. Iki kok bayarnya tak kasih pentol ya ana per hewan ini jamur kancing jujur gak dilihat aku aneh-aneh ya guys, jengkol, jamur kancing, jamur tilam, jamur janggel, cumi masa tak gak durian bisa cumi ini gak duriannya perkara ini alergi orang kaya dicudek-cudek nana kon bermasak nek masak noma ya masak yo menune wonge. Gambarnya tak iris dulu iki bumbu sing gak dhisik pisone ben gak mambu cabe. Ayo Pus. Wis kondisiku dapur wis ngene iki pemirsa yo. Iki tak resiki jenenge bambu ki iso jamur aneh lembab terus yo tak lapi cuma memang gak tak kasih air apa segala macam tak lapi ngene to bambu yo sing iki iso resik tenanan apa nek bambu jangan bertahun-tahun. Tak cuci aku lali misalnya aku udah ngonten kondang malik-malik jemuran arep iki terus nyirami bunga aku terus nyirami tanaman mau nyicil bersih-bersih rumput sebentar ambil berjemur tunggu anu bisa es bumbune terus penolnya tak sigari ini utak lolotan itu pentol asli itu bisa pentol daging asli daging apa aku buah karo orang ada tulisannya ada mereknya apa nang pasar ya sampai tahun baru bakul sego minyaknya naik turun mbak nggih kalau dhewean nggih minyaknya nggih awet deh aku biasa dek ibu nek bakul pemirsa nek bakul sego kudu tetep entek sore bareng mateng kuwi cerita-cerita guys ya padha-padha ae. Oke kita iris dulu jadi sambil yang mbok omongan konten menengah konten bisu gong kita iris ini iki ben engko tak goreng nek digoreng sik ya pentole iku ben gak gampang basi wis iki saiki bumbune aku gak goreng lapo punya bandeng presto biasa presto langganan tak kasih bawang bombay pemirsa sampai ngetekno stok tomat piye iki ceritane tak taruh lepek guys bawang bombaynya tak iris dulu gue satu saat nanti biar rezeki tuku meja untuk masak ben rapi engko terus tiga apa perlak ngono ya pemirsa ya oke sithik-sithik kebutuhan iki ya akeh ya buah cilik bayi guys ya dadi sabar kok nek masak tak gigiring gemeng kok aduh tomate kematangan guys piye iki wis buat wae tomate kematangan ya wis dulu mau terus kita masak terus masaknya simple
pengen iwak ya tukune ben pesta mateng ngono wis dadi wong loro ae kok bingung. Kecuali keluarga besar. Nah, aku urip ora tak gawe pusing misas penting bojoku ngijini, bojoku nafkahi bar. Wong iki urusane dhewe-dhewe. Mas yo padha ngontane iku duwe urusan dhewe-dhewe, guys. Gak mesti sama. Tumpul kok misalnya ya di bawang bombay terus tomatnya kematangan jadi wow bawang putih kok tak ini serong. Nek tumis aku seneng cabai jembleng pemirsa, cabai mbah biasanya cabai apa aku namanya jembleng. Nek rawit gak kuat aku rawit ini pernah aku sampai diare kalau gak kuat sampai pedes sih. Terus kita cuci dulu pemirsa. Kita dewek no karena aku gak pedes kira durian pemirsa. Dia anak lanang pakai ini. Terus lombok kebanyakan sudah bisa kita cuci lagi tanganku yo. Pentolnya tak goreng dulu pemirsa. Ini menune. Tadi jamur kancingnya lali rata konten pas iris-iris guys. Kita goreng dulu pemirsa. Pemirsa. Ini tumisnya pedes. Ini sing kanggo tumisnya bayam. Oke. Ini juga kita masuknya bayamnya guys. Dan layu kita sudah dua anak lanang wis masuk layu kita masukkan jamure. Maaf tadi lupa rata lebokno konten irise keri kasih air sedikit gak cukupnya guys semerak gosong. Tambahi terus ini guys mau tak kayak apa ya moron konten piye mau ke tangan bingung dhewe. Oke pemirsa kita masukkan pentolnya juga. Alhamdulillah kayak kesempatan gabres disyukuri. Oke anak-anak paling suka nang pentol guys. Nah setelah ini kita goreng sik pentolnya ben gak blenyek ben gak gampang basi guys. Mau tak kayak garam mau tak punya porong ana viral roh buku konten porai buah iki mang. Oke ini kita tarik kita icip-icip. Oke guys lupa tak kasih saus tiram guys nih sini ya. Masak jam saus tiram wis tarik ini yang sing tumisnya bayam mana juga doyan wis ngene wis jadi gak kakek drama gak kakek pusing jadi wis lauknya keripik tempe dan pindang iki mau kita ngenekna penapa pemirsa kok dia dodol kucing tak kayak mangan dhewe tak jarak dhewe. Ini keripik is awake yo ganti jute ora tempe tok kan ben mulai ngono iku ya sak gelemku ora tak jadwal aku masaki pemirsa kok formal temen kok perfeksionis temen ya pokoknya dikira-kira suwira iwak misal 3 hari gak makan ikan ya tuku ikan tuku ayam wis
sudah selesai nih. Tumis jamur wortel, tumis jamur kuping wortel saus tiram, dan juga tumis bayam pentol. Wes ini terus kilau wes sudah selesai. Wes hidup ini mudah jika kita orangnya mudah. Wes mulai ya. Terima kasih. Kata-kata hari ini, apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Hukum alam itu tidak akan pernah berubah dari mulai dulu. Semuanya tergantung kepada pribadi masing-masing. Apa yang kau tanam itu akan kau tuai. Nanam baik hasilnya baik, nanam buruk entah kapan nanti Tuhan akan membalas hal itu. Berbijaklah dalam bersikap. Kecuali bersemangat kufur, tetap semangat, masa tanpa kalah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat dan jangan lupa berdoa sebelum aktivitas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.